iki sing arit cengkrong pesenane Pak Mod iki. Nah iki arit cengkrong tak pondok ya wisane nggih. Iki Pak Mod. Nah, terus iki arit telu. Yes. Silakan dibuka. Hadiah iki. Hadiah. Pokoknya gak gelas rut meja. Kemau danu kucing aja. Kan sik apa ndelok sing telu sik iki, terserah. Ayo, ben penasaran. Nah, iki dibuka unboxing. Nah, iki, hati-hati lho, landhep lho, bledos lho. Awas bledos. Nah, iki. Kuwi bener apa salah wi anune? Nggih, kalen. Nggih. Arane. Hati-hati nih. Wes. Iki bos sing tupare coy iki lho lur. Kudu aritku. Arite wong-wong. Arite wong-wong lur iki lur. Nah, iki dolan pilihan tati enek helme wi. Oh, enek helme. Didelok diambu sik. Wajane wis pas poga, ampun. Delok anune bintange. Ya wi bintange ya. Wis kena. Apa kuwi? Delok dhewe wis. Sakarepe. Bingung. Wonge bingung wonge. Lho delok sik. Apa? Ora kena dicepol lek nyepot ngati-ngati dibuka blebete. Carane bukan blebete. Carane sing di segarane milio. Iki. Apik ya tembone nek gak anu kayu kanane apik tembone. Iki berarti iso nglinyam lho ya. Oh, padha ae iki dibrese ya penak. Pedakku kan langsung. Diambung sik ambune ceben. bingung wonge lur. Bahasan ketekan arit wonge bingung lur wonge bingung. Nah, iya. Pokoke iku wis anu lho, wis dibeji lur iki lur. Sik. Amit. Endi mitamu? Iki ya. Sik. Jadi ini arit apa wesi putih Pak, ngaran apa iki? Arit iki wesi putih, baja lapis 3 dari Wonosobo, bintang songo, dari rumah HISR lek gak salah jenenge. Nah, ngono lur lho. Engko lek sampean goleki iso langsung klik link yang sudah tertera di video ini lur ya, di video ini. Nah, anu enek kresek apa kertas le buntelno le, apa nggih buntel teke Pak Mi le. Bu, golekno Bu. Oh, landhep lho kuwi. Oh, sembrono kon niku. Cuk sembrono. Wes saiki ganti teke Pak Mod. Oh. Iku make anu Pak Mod ben diblongsong ya Pak Mod engko nggawane ben enak. Oh, ben tak bubrah. Nah, terus saiki unboxing teke Pak Mod didelok. Memang kaya apa jajal. Lah, iku lho delok cengkrongnya kaya ngene lho teke Pak Mod iki. Sik Pak Mod. Nah, iki. Iki ya padha lho sak produk iki. Nah, ke Wonosobo cengkrong. Nah, kalau harga saya enggak bisa ngomong sebabnya sewaktu-waktu engko lek berubah kok kono enggak ngerti lur ya. Lah wi gede lho, anune wi malahan. Kok gede mamane malahan. Oh, garane wis ndak. Mantep iki lur iki kayu sono keling Pak Mat ya. Nggih. Kayu sono keling iki lek kena keringet halus lur, wis ndak usah dipletur iki. Ndak usah disombo, ndak usah dicet. Ya, wis ana koran kayak Pak Mat barang kuwi kok samarku lek. Anu kresek ra apa diblebet-blebet lho. Ngono. Kayak Pak Mi ben dianu iki. Waduh, jajane katut syuting. Kiro 46 turu sono. Ya kuwi, cus apa iku sing lapis 3 lho landhep ndak omong digawe ngarit kae.
Yo, lek dhuwur gak Pak Mat. Iki cengkrong. Lek apa disah dhuwur? Ora lek arek iki dhuwur apa disah? Mpun, apa wis disah? Mpun. Oh. Lha kok kaya sik kandel? Nggih, tasih kandel ngoten niku. Oh, du taman. Pucuke niki nggih. Oh, du patomane ngisor tok berarti. Nggih, Oh. Mas. Wah, lek iso geger barang digawa nyamari tenan, landhep kok. Niki. Oh, delok Pak Mat. Oh, iki tipis-tipis. Oh, wis. Heeh. Nggih, mpun. Tapi sampean pun Nggih. roh anune nggih engko ambruke ndi anune ngasae. Oh. Nggih. Niki. Hmm. Niki. Lah nggih. Wis. Iki sing anu Pak Mi. Iki teh Pak Mi kuwi. Mok blebet sik ora apa-apa. Ribet ya Pak Mi. Iso apa ora? Nek tanane. Iso. Iya. Kok sik kayak didelok. Oke. Blebet sik. Kami cengkrong. Lah Pak Mat lek jengrong. Budi yo mbak jengrong. Ora wis pas apa ndak ro angen-angene Pak Mat nyelenthek-nyelenthek apa piye didelok. Cocok niku. Ben bener bodine. Mpun. Oh. Cocok kali. Ya nek bintange mbak ya. Loh, lha wis sak produk kok kuwi. Produk. Wis sak produk. Produk. Heeh. Iki lho, dadi sing duwe arti duduk aku lur sing duwe arti wong-wong kuwi. Iya lek ngono dilebokne pisanan nang dusun. Iya sik, tak maksude anu iki bendak-bentekan di blebet ngono. Nek kali minggu nggawa bendak angel, blebeten mi. Nah, engko dipasang garane dipasang ning omah ae, jeremu iso. Ana wing blebet. Iso. Cocok enggak iso kali minggu benakno. Mbak Mat. Nawel iki kok. Yang pucuk ora usah. Iku boleh to. Iso. Omah kudune disembah dhisik arite kok. Boleh telon. Kaya wong arep nyekel pusaka ngene lho disungkem sik ngono ya. Wes, Angen-angen to. matap wisan matap ya. Wis matap. Sip. Iso, Bu. Gua lha dhuwitmu wis entek iki lho sik. Ijik. Wis bener anune mang pilihane ceklane. Oh. Cobi Pak Mat sampean anu Pak Mat gak apa-apa kon. Heeh. Kok anu ku diblebet neh. Lajeng le. Pak Mat kangen njuk lajeng. Oh, sampean lah Mbah Sut landhep lho wi. Nae ora wae. Hmm. Ini Landhep lho wi. Tati iki Pak Peding ratek ladas sih tadi. Dibawa kenek ngono ae. Oh wis nek. Wah sama sklet atati. Nah, kuwi. Betul sepo salah iki. Sletek sik ting-ting apa ora? Apa mergo kecekel tangan? Nggih, kecekel tangan. Kandel, kandel. Mas niki Pak. Wes lur iku arite wis dicekel sing duwe dhewe-dhewe lho aritku. Cengkrong. Aku mek butuh buruh. Terus cengkrong cilik ngono kan. Ah. Lah iki lur, sret ting bintang 9 lur, arite Pak Amet iki kaya sing dek ngenane ilo wandep kok iki. Lah iki dek Mbah Kalimi wis dibuntel pisan. Wis lur, kesone lur ya sapa sing kepengin butuh arit Wonosobo 3 lapis iki lur, wis dinyatake betul-betul landhepe Pak Mat landhep tenan apa ora ajake sing dipingin. Pun ya. Wis diseseni lur, wis landhep tenan. Nek sampean ngersake langsung wae lur, diklik tautan sing tak tautke nang gone video iki lur ya, nang gone deskripsi iki sampean doleki wae. Matur sembah lur ya. Muga-muga video iki manfaat kanggo sakabehane. Terima kasih. Jebret.